Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelas 9 lan kelas 9B ing dina iki kita yaiku pembelajaran basa Jawa. Sadurunge piwulangan iki kita wiwiti, kita buka kanthi bareng-bareng piwulangan iki dening bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kelas 9 lan 9B wingi sing di sinaune yaiku 6 wacan prosa nggih. Dadi wacan prosa ning kaca pinten wingi? Sidak loro. Sidak loro nggih. Wingi napa? Prosane wacan napa itu? Ira-irane napa wingi sing di sinauni? Abdurrahman Saleh. Sampun ngerti? Wis eling ceritane? Abdurrahman Saleh niku sinten? Pahlawan nasional. Nggih, pahlawan nasional nggih niku nggih. Ing dina iki yaiku ayo kita sinau yaiku nulis laporan kegiatan maca ing kaca sidak telu nggih. Kaca sidak telu yaiku nulis laporan kegiatan maca. Nah, dasare kegiatan maca yaiku awake dhewe karo wacan prosa sing wis ana yaiku Abdurrahman Saleh ing kono. Dadi dina iki nulis laporan kegiatan maca iku hubungane karo wacan prosa sing duwe iraran Abdurrahman Saleh sing wis dipelajari wingi nggih, sing dipelajari utawa sing wis disinaoni wingi. Wingi ing piwulangan wingi nggih. Pituduh ing kono nggih, kaca sidak telu sampun, kelas 9A sampun dibuka bukune. Sampun. 9B sampun kaca pinten wau? Sidak telu nggih niku nggih. Pituduh ning kono. Bab-bab sing kudu digatèkaké kanggo nemtokake bab kang wigati ing sajroné wacan. Dadi bab-bab sing kudu digatèkaké kanggo nemtokake bab kang wigati. Kang wigati sing penting nggih. Wigati ku penting ing sajroning wacan, ing jerone wacan. Niku nomor setunggal napa niku? Nomor setunggal napa? Kelas 9A. Ayo. Nemtokake ukara sing dadi punjere informasi utawa kalimat utama ing sawijining paragraf. Dadi sampean iso nemtokake bab-bab sing wigati utawa sing penting sajroning wacan kudu iso nemtokake ukara sing dadi punjere informasi. Punjeri informasi iku arupa punjeri informasi utawa kalimat utama ing paragraf, ing saben paragraf. Jadi kalimat utama ing saben paragraf iku napa? Kudu sampean kudu iso nemtokake dhisik. Sampun. Nomor kalih, ukara sing dadi punjeri informasi iki panggonane bisa ing purwakane paragraf, iso ing ngarep, iso ing mburi. Mengko disinaoni bareng nggih. Dirembug bareng ing paragraf sing ana ing wacan prosa ira-irahan Abdurrahman Saleh mengko nggih. Jadi sampean kudu ngerti panggonane punjere informasi utawa kalimat utamane ing tiap-tiap ing saben paragraf utawa tiap-tiap paragraf.
iku iso wae ngarep, iso wae ing mburi. Banjur nomor 3, mangerteni ukara-ukara sing nerangake pokok pikiran. Mangerteni ukara-ukara sing nerangake pokok pikiran. Ing kono nggih, ing kaca pinten niku? Papat nggih niku. Utawa kalimat penjelas. Ana kalimat utama, biasanya ing paragraf itu ana kalimat utama ya ana kalimat penjelas. Kalimat penjelas iku kalimat sing jelasake utawa njabarake kalimat utama. Nomor sekawan, nulis dudutan utawa kesimpulan saka ukara sing dadi punjere informasi ing sawijining paragraf kasebut dadi gagasan baku utawa ide pokok. Dadi nulis dudutan utawa kesimpulan. Yen wis bar kabeh mau nggih. Sing wis bar mangerteni nomor setunggal mau, napa nemtokake ukara sing dadi punjere kalimat utama, banjur mengerteni kalimat utama iku manggone ana ngarep utawa ing mburi. Terus mangerteni ukara-ukara sing nerangake kalimat utama utawa iku uga diarani pokok pikiran kalau utawa kalimat penjelas iku. Kalimat penjelas. Banjur wis iku nulis dudutan utawa kesimpulan sing dadi punjere informasi niku. Nomor gangsal iku nyatet bab wigati kanggo nemtokake kang ditemtake. Dadi nyatet bab wigati kang ditemtake kanggo pengeling-eling. Dadi bab-bab wigati iku apa wae kanggo pengeling-eling. Tuladane kono Abdurrahman Saleh sing bab-bab wigati kudu apa wae, misale nggih laire utawa sapa Abdurrahman Saleh iku lan sapiturute kudu dieling-eling lan dicatet supaya apa? Nek dicatet banjur dieling-eling supaya dadi pengeling iku. Niku nggih. Ayo kita coba Abdurrahman Saleh prosa wacan prosa iku sing paragraf 1 nggih niku ayo dibahas bareng sing mendi sing kalimat utama utawa panjere informasi lan kalimat penjelase. Ing kono Abdurrahman Saleh miyos ing Abdurrahman Saleh nggih kaca sidak loro niku nggih. Abdurrahman Saleh miyos ing Jakarta tanggal 1 Juli 1909 niku. Panjenengane lulusan Sekolah Tinggi Kedokteran ing Surabaya. Sejatine sadurunge iku Abdurrahman Saleh nate nempuh piwulangan ing Stovia yaiku sekolah calon dokter nanging durung nganti tamat sekolah kasebut dibubarake. Sawise lulus lan entuk ijazah dokter, panjenengane nerusake pasienane ing babagan ilmu fisiologi. Mula panjenengane gedhe labete sajroning ngembangake ilmu fal ing Indonesia. Tahun 1958 Universitas Indonesia maringi gelar minangka Bapak Ilmu Fal Indonesia. Lah niku ing paragraf 1. Nah, ing paragraf 1 iku punjere informasi kalimat utama ana ing ngarep iku nggih. Iku Abdurrahman Saleh miyos ing Jakarta tanggal 1 Juli 1909. Iku diarani napa? Kalimat utama utawa punjere informasi. Nah, ing saliyane ukara saliyane iku panjenengane lulusan Sekolah Tinggi Kedokteran Surabaya lan sak piturute iku klebu napa? Kalimat penjelas. Jadi kalimat utamane iku bareng banjur dijelasake ing kalimat penjelas iku nggih. Jadi sing nomor setunggal wau nggih. Ukara 1 iku ing paragraf 1 sing ukara 1 iku dadi punjere informasi utawa kalimat utama. Sampun nggih. Nomor sing paragraf kalih
Saliyane aktif ing babagan kedokteran, Abdurrahman Saleh uga amyur ing jagate organisasi politik lan kepanduan. Nah niku. Organisasi loro iki tau eloni nalika isih dadi mahasiswa. Panjenengane uga kasil gayuh pivot terbang jalaran. Panjenengan duwe keremenan ing babagan olahraga terbang. Abdurrahman Saleh nate mandhegani sawijining organisasi pemancar radio. Malah panjenengane adeg siaran radio Indonesia Merdeka sing nyiarake pawarta babagan Indonesia menyang mancanegara. Lha niku sing dadi kalimat utamane yaiku mau nggih ing ukara 1. Saliyane aktif ing babagan kedokteran, Abdurrahman Saleh uga amyur ing jagate organisasi politik lan kepanduan. Niku napa? Kalimat utamane. Sing kalimat penjelase iku ing ukara loro lan sapiturute. Organisasi loro iki tau dieloni nalika isih dadi mahasiswa lan sapiturute iku diarani kalimat penjelas. Niku nggih. Jiwa kepahlawanan nomor paragraf 3 nggih. Jiwa kepahlawanan Abdurrahman Saleh kabukten sajroning prastawa ing lapangan terbang Maguwo. Nah, iku dadi punjere informasi kalimat utama ing paragraf 3. Ukara liyane iku dadi ukara utawa kalimat penjelas. Niku nggih. Nomor sing paragraf sekawan nggih, ora mung tumeka semono Abdurrahman Saleh banjur ngeboni Dinas Angkatan Udara. Iku dadi kalimat utama. Sing paragraf pinten niku? Sekawan nggih. Lan liyane iku nganti paragraf sekawan niku bakdo utawa bar iku nggih, iku dadi kalimat penjelas. Terus ing paragraf gangsal utawa 5 prastawa nrenyuhake dumadi ing lapangan terbang Maguwo Yogyakarta ngepasi Abdurrahman Saleh lan Adi Sucipto kondur saka India tanggal 29 Juli 1947 sajroning nglaksanakake tugas negara. Lah iku dadi punjere informasi utawa kalimat utama ing paragraf pinten niku? Gangsal. Nah niku nggih. Iku sing iso nemtokake mau nggih. Kalimat utama lan kalimat penjelas ing paragraf 1 nganti paragraf 5 utawa gangsal. Paragraf setunggal ngantos paragraf gangsal. Saiki napa niku dudutan kesimpulane napa niku? Amarga saka labuh labete Abdurrahman Saleh tumrap bangsa Indonesia napa saengga pemerintah netepake Abdurrahman Saleh minangka pahlawan nasional. Jadi kesimpulannya saka dudutane amarga labuh labete Abdurrahman Saleh marang bangsa Indonesia sehingga pemerintah netepake Abdurrahman Saleh minangka pahlawan nasional. Niku dudutan utawa kesimpulane ing napa wacan prosa sing duwe iraran Abdurrahman Saleh. Lah iku kanggo pengeling-eling lah niku sampean maca kabeh. Sampai catet eling-eling ben wacan Abdurrahman Saleh prosa Abdurrahman Saleh iku iso sampean eling-eling, iso sampean critakake marang kanca lan wong liya sing kira-kira sampean pas ana wektu iku iso nyeritakake bab Abdurrahman Saleh. Iku wae piwulangan ing dina iki. Ayo kita tutup piwulangan iki kanthi bacaan hamdalah.
alhamdulillahirabbil alamin. Lan tak tutup, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.